Lulus Raharja Niskala Riku Kalpika ingkang katindakaken calon pengantin kekalih pratandha kekalihipun sampun mantep ing penggalih pinanggih jatuh kramanipun. Para tamu sekalian ingkang winantu ing karaharjan samangke handungkap tata cara angka 7 manungku puja. Pramila sedaya kasuwun pangestinipun paring puji donga kunjuk ing ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Mirah. Pramila dumateng Rama Kyai Badranaya ingkang mangarsani manungku puja sumangga nun kula dherekaken. Nggih, sekedap dumateng Rama Kyai Haji Badranaya Tapi Monggo dumateng pramila dumateng Rama Kyai Badranaya ingkang mangarsani manungku puja sumangga nun kula dherekaken. Nggih, sampun lumados nek kala warang ngeten dumateng Rama Kyai Badranaya lali nggih. Nah nika mangke sepados kepireng renggep di Badranaya. Aja Kyai Badranaya. Barang ngono ya ora apa-apa ya. Nggih. Ampun ngaten nggih, aja kaya wong gremeng. Matur nuwun sanget. Mereka sak samenipun nika semene nggih, semene rumiyin ning saderengipun semene, ning sadereng nggih. Menika kula ngaturi kalodhangan dumateng Rama Ahmadi badhe paring biyawara dumateng panjenengan babakan padunungan. Nggih, babakan padunungan. Mangke sak samenipun sumene kula badhe ngaturaken bedanipun Jogja kalian Surakarta babakan panggih. Carane balang gantal ku nek papat karo telu iku piye? Nek siji karo siji ku piye? Namung sinaosa namung gambar kalian katerangan ingkang kula aturaken. Nggih. Nika ugi mangke tetep kula lajengaken sedaya mangke kedah mboten wonten ingkang kliwatan. Ngoten nggih? Sarujuk nggih? Oh, engko sing pojok kono, sing kulon kono sarujuk apa aku bolos kok. Ampun nggih. Mangke kula aturi bentenipun Jogja kalian Ngayogyakarta. Monggo Rama Ahmadi bilih saderengipun sumene. Wa amin, monggo nggih wa amin. Lha ngaten niki mangke dados asma bisnis nggih cekak ngoten niku. Nggih, cekak. Monggo. Ngangge mic mboten, Pak? Ngangge mic mboten? Iya. Monggo. Ngangge ringan menapa badhe ngendika? Mboten usah. Oh, mboten usah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekedap keplok rumiyin. Wah, niki. Monggo. Para adilenggah ingkang satuhu kebak ing berkah. Inggih awit kawawas cekap swasana sumeni pramila ngaturi kalodhangan dumateng keluarga calon besan badhe pamit saha atur wangsulan saking pamengku gati. Liripun paraga piniji Bapa Setyaki kepareng jumeneng jinajaran calon besan Bapa Werkudara sekalian. Aben ajeng sekalian Bapa Sadewa ingkang jinajaran Rama ibunipun calon pengantin putri inggih Bapa Harjuna sekalian. Kawistara sampun sawega ing gati sumangga Bapa Setyaki anggenipun badhe pamit sinambung atur wangsulan saking keluarga calon pengantin putri lumantar Bapa Sadewa sumangga nun kula dherekaken. Nggih, plok nggih. Dan ngeten niki kula pun cecawis siap-siap damel napa nika? Amplop nggih. Damel wadah ingkang ageng sak napa karung tak nggo madhahi blangkonku. Leren wae aku nek
muridku kudu apik-apik ngene iki. Nggih sae nggih. Ya. Swantenipun sampun sae. Tapi kinten-kinten maos saking wingking mandhek wonten ngriki kok lajeng maos. Kinten-kinten ngoten wingi-wingi sampun nate dipun waos napa nembe menika. Nembe menika? Mosok. Nek kula kok mboten. Angger macane wis lanyah ngoten niku mesti ndek bengi mbok desuk mbok ndek mau pas bar salat, ora bareng salat nggih. Nah, bar salat mesti diwaca iku mau. Ngaten nggih? Sae nggih. Sanesipun jejere ngarepe mburine monggo. Handungap titipurnaning sedya karana urut reranjaning tata cara sampun kalaksanan kanthi prayogi. Kula minangka pamiwara ugi halenggana saking kiranging seserpan hanjalari kutunging pamanggih miwah kirang pono dumateng mewarah wewangsoning para winasis ing reh basa tuwin sastra ingkang menika mugi para rawuh sedaya ngluberna pangaksama lir mbedah bendunganing jaladi pangaksami. Sangya para tamu sedaya ingkang minulya kawisastra calon besan sekalian. Kakanthi rama ibuning calon pengantin putri tumuju wiwara ngajeng pratandya yekti purnaning gati. Mekaten laksitaning tata cara pawiwahan paning seting lamaran ingkang sampun kaleksanan dening para keluarga. Sesandining Mala Bapak Harjuna, sesandening Nala Bapak Harjuna sekalian, mugi saneyantos rahayu, rahayu ingkang sarwi tenemu, widodo nir ing sambikala, janggabing tata cara, monggo pinungkasan kanthi hamdalah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sae nggih. Sae. Sampun cara biji pikantuk pinten niku? 9. Mboten ingkang klepat nggih. Mboten wonten ingkang klepat. Nah. Lha kutune niku. Kutune sing sebelah pundi, Pak? Kutune apa? Pundi, Mas? Oh niki. Iki macane napa dene? Kutunging pamanggih. Kutung iku bodho. Nek kutune niku tumone nggih. Kutune pamanggih. Wah niku. Nggih. Nah, kutung niku cubluk balilu. Nggih nika. Lajeng wonten malih ingkang kelentu kala wau. Sanitiasa disebut sebut napa? Apa mau? Napa? Nah niki ngeten niki nek badhe nglepataken kita dipun cateti. Pokoke salah nindi mbah aku lali ya. Mboten pareng nggih. Karo kancane dhewe Dik. Napa? Sani tiasa senantiasa. Tansah nggih saged. Lajeng menika gumantung kalian sinten ingkang panjenengan adepi. Menawi kinten-kinten kok ngadepi pepanggihan RT, rapat RT ingkang rawuh kinten-kinten boten wonten Bu Guru, Pak Guru, boten wonten manek kapara napa niku sing ora sekolah wae kathah paminipun nggih boten perlu ngangge tembung sing wah sing galik-galik ngaten. Sanitiasa langgeng nggih mugi tansah langgeng utawi langgenga. Nggih. Menika Jolonidi wau disebat kecelitut.
jaldi. Nah, Jalonidi pangak sami. Jalonidi napa nggih? Jolo kalih. Oh, ngono kok. Bener piye ngono, jolo kalih nidi niku. Jalonidi napa, Pak? Nggon banyu sing akeh nggih. Segara. Jalonidi pangak sami. Ya nggih nika. Nggih. Biasanipun kangge napa nika? Pambiwara nika menawi badhe nyuwun pangapunten. Nggih ngoten nika. Nggih, saking kutunging serpan kula kathah kalepatan nyuwun agunging Jalonidi pangak sami. Jalonidi wis gedhe, wis di agung, ora segara asat. Nggih, Jalonidi asat kala mboten ning Jalonidi agunging Jalonidi. Nika nggih saged dipun apa nika? Dipun damelke sanesipun malih wonten. Nutup ngaten nika menawi swasana sampun rupek tamu badhe kondur. Lho sithik ingin itu ngeten iki nggih, napa nika? Sak-sak nggih dangu le matur pambiwara dereng rampung malah wis bubar dhewe-dhewe. Wah, blab. Sinaosa bibar nggih tetep dipun lajengaken nggih pun matur. Supados mangke syutinganipun saged jangkep nggih. Kula ingkang minangka pambiwara nglenggana bilih taksih kathah tuna dunggape ngatur kitaling rembak sakirang trap silaing lampah. Nggih. Ngoten nggih. Dadi kotong saking sekathing seserepan agal alusing pasrawungan. Kutung digenti warna-warna saged nggih. Tasih kotong saking sekathing seserepan agal alusing pasrawungan. Pramila saking sedaya kekirangan namung saged matur kena parian. Kena parian. Wedang jeruk sotone kemiri menawi kirang matuk nyuwun agunging pangak sami. Ngoten nggih nika. Nek ngoten nggih nika. Malih monggo. Ingkang dereng blas malih sinten? Monggo. Sing kersa majeng kula dongake mangke laris ora karo-karuan. Nggih nggih. Sing ora gelem maju ya laris nggih. Wong sinaone mangke piyambake. Monggo. Sinten? Wonten malih? Sampun telas? Sampun nggih. Saestu telas. Nggih. Ibu-ibu, ingkang ibu pundi? Kula nak panjenengan lho. Monggo nggih. Tasih wonten Mas? Telas. Oh, sampun telas. Nggih, menika ingkang baken panjenengan kedah saged murwakani lagune Pambiwara, lagune Sesorah, kalih lagune Jagungan. Nggih, nyuwun pirsa tawi koordinasi kalih Ibu Pangedi Busana, Ibu Perias. Menika lagunipun napa? Nggih lagu padintenan. Nggih, nuwun sewu Bu. Menika mangke anggenipun nindakaken tata cara panggih estunipun ngginakaken tata cara Cakrik Surakarta menapa Ngayogyakarta. Ngaten niku padintenan lagune. Nggih, mboten usah nggih Pambiwara. Nuwun dhumateng Ibu Pangedi Busana ingkang kula hormati. Ing mangke malah mlayu periase mangke jak jagungan. Bida-bida cak-cakanipun. Ngaten nggih nika. Terus pundi? Nggih, kathah-kathahipun Surakarta, Solo. Benjang panjenengan wisudan nggih ngagemipun Solo. Ning kula pinten-pinten dinten kok ageme blangkon ngaten niki. Wonten
tujuanipun napa? Nek blangkon ngaten niki dikrepes gepeng kaya buku. Rebut tas. Nek blangkon Solo menika kedah wonten klebutipun. Wah, mboten trimo mlentu, nek diwadahi tas itu mlentah. Mlentu banget. Nika namung beliau menika cakrikipun Surakarta nggih mboten ginakaken ngaten nika. Mangke rak mboten jumbuh. Ngoten nggih. Monggo niki tata-tata napa, Mas? Mambiwara napa nih? Oh nggih, sepasaran. Sepasaran nggih, sepasaran napa? Dina 7 pasaran gangsal. Nek empun duwe gawe badhe panggih watawis gangsal dinten lajeng dipun pahargya dirame-rame ning gone penganten kakung. Nika namanipun sepasaran utawi ngunduh penganten. Ning karana sak mangke njumbuhaken wekdal wonten ingkang menawi gangsal dinten malih iku mantenku dak selak balik ning Jepang. Anu nggih Budi san pisan mangke minggu wonten mriki Senin lajeng kula suwunke pangestu kalian tangga tepalih ing dusun kula. Saged mboten nika? Mboten perlu dipun damel pradongdi. Ora bisa jenenge sepasar kudu 5 dina. Nah, menawi sampun saguyub rembakipun nggih mboten menapa-menapa. Wong badhe manten cutine namung kalih dinten wonten Pati benjingipun sampun kirang kalih dinten malih sampun bidal wonten Jepang. Upaminipun ngaten nggih. Nika. Niki wingi sampun dipun anu nggih. Rama Pras nggih. Lampahing tata cara pambiwara. Monggo kados kala wau malih sepisan malih. Nggih. Karek maca tok mawon. Nah niki cobi. Ingkang baken ingkang dipun titosi panjenengan nika titen gending. Titen gending. Nek mambiwara menika pambuka nggih ingkang ketawang-ketawang menika. Nek ladrang nggih ladrang nggih santi mulya kemawon. Ampun ginakaken palaran. Srepek nggih mboten mathuk. Nggih, kirang napa nih? Kirang nges. Ngaten nggih nika. Napa malih nek malah napa nika? Budalan perang wayang tinggu buka. Nggih. Monggo nggih. Maca tok sak tutuke. Mangke wekdal candhaipun ingkang dereng napa mangke badhe kula srambah. Awit babakan tata caranipun sampun dipun rembak dening dwija sanesipun. Monggo sinten ingkang kersa? Oh, panjenengan nggih. Monggo. Pun waos majeng ngriki nggih saged monggo nggih. Nggih, monggo. Mawi mik nggih. Sanesipun monggo tetep napa ngatosaken kalian ngasta pulpen. Nggih.